Nah, awake dhewe iki ya kaya-kaya ngimpi tinimbalan ingkang hamengkukati panjenipun Bapak Slamet. Lho, jumbuh karo kahanan. Iki pakaryane awake dhewe lho, Pak De. Lah iya. Pakaryane ngora arek taruk. Tinimbalan panjenipun Bapak Slamet anggenipun ngentas pitulus kang putra mekaten. Yuk, monggo. Dono swanten ya Pak. Nggih, mereka niko wonten ing laladan mriki menika jan piantune budaya. Dadi kathah sanget ingkang saged menika nyanyi mekaten. Oh, biasane iki sapa ngono? Menika kadosta panjenipun Mbak Sri Larasati. Mbak Sri, nek kuwi genah kuwi bolane dhewe kok Pak De. Lha terus bapak-bapake biasane sing Pak Lurah. Oh, Pak Lurah. Kang Putih Pak Lurah. Engko tak golekane sik. Oh, antene tan. Mungkin Pak Lurah mungkin katuran dono swanten. Engkang pun di bu. Etane kilen kiamba. Ini kau oh, Pak Lurah menika kau swantene jan luar biasa. Pak Lurah kalem merah rem kok Pak Do. Wow, nyanyi ini hebat. Yuk, Penting orang diasen gitu. Orang, orang.